Waduh, rokokku HS terangane kari siji. Walah. Sopo iki? Bismillah rezeki. Halo, Bos. Mana Jekutru? Waduh, rung arep tak dol ya karepku, Bos. Isih sayang aku ki. Oke, jane Bos sing nakokke iki. Lah arep tak tuku pira to, Bos? 1 juta. Waduh, nek 1 juta iki gur oleh doro templek kaya, Bos. Sing sok dienggo dolanan bocah-bocah kuwi. Iki manukku langka tenan kok ya, Bos. Sing duwe sak kecamatan gur aku dhewe. Tenan. Tur manuk kuwi manggunge sedina iso ping 5, ping 6, Bos. Iya nek standare kan gur ping 3 esuk awan sore. Tur manuk kuwi pembawa hoki, Bos. Duh, Bos, nek ora gelem 3 juta ben tuwa ning kurungan, Bos. Piye, gelem ora? Oke, siap, Bos. DP separuh, Bos ya. Mengko sore langsung tak terke, Bos. Siap, Bos. Suwun-suwun, Bos.